ngajake anak Semar ra iso ngrampungi dhewe. Dikira wong njaluk tulung kono, njaluk tulung kene. Wong njaluk tulung ki rumangsane apik apa? Wong njaluk tulung ki tangan budi, nek iso rampungi dhewe, rampungi dhewe. Rasa njaluk tulung, nek wis kepengkok ora ana dalane lagi njaluk tulung, kuwi wangon. Apa rumasamu sing ngampok kowe dhewe? Lho, kowe iki nesuru sok. Oh iya, Ding. Soni sapa-sapa tak nesoni mangkel. Ben. Muni ya kowe. Rasa njaluk tulung Ndara Antasena. Ndara Antarja mboten sah tumandang. Ndara Abimesak mboten sah tumandang. Cukup jenengan lenggan karo malu aku malu. Pun niku malah asik. Ngoten. Rasa tumandang karya. Bagong sak sedulur sing arep tumandang.